La ilaha illallah. Lah zikir niku napa to, Mbah? Zikir niku pada intine ya ngucapake la ilaha illallah. Niku zikir. Lah di samping maknane zikir iku ngucapake kanthi lisan la ilaha illallah. Enten malih napa mboten artine zikir sanese niku enten ya iku ilinge ati hanya kepada Allah. Lah mula carane zikir supaya zikir sing kula jenengan ucapake sing kula jenengan pahami niki wau saged ngerubah ngerobohake bobroke ati bobroke batin. Mula nak ana wong ahli tarekah nika dawuh ari isyaroi la ilaha illallah sirai diangkat digedhekake nengen diangkat malih diguwak ning ngene dodo arah ki kiwa lisane ngucap la ilaha illallah. Niki teori ini, Mbah. Yo iku lesane ngucap la ilaha illallah. Tapi nah niki, ketika lesan kulon jenengan ngucap la ilaha illallah, niki kudu disertai zikire ati, ilinge ati marang Allah Subhanahu wa taala. Mboten napa-napa. Lah mulo niki kula praktekake, Mbah nggih. Dadi zikir sing pas bener sing sekira iso ndadekake owahe ati niku ngeten. Dadi nyuwun sewu. Nak pas jenengan badhe salat waktu bah niku biasanya kan nggowo lisan nggih. La ilaha illallah. Lah carane adab tata kramane jenengan ajeng manggon ten ngene atahiyat akhir sikile ditekuk siji sing kiwa sing tengen didelojerake monggo jenengan ajeng sila monggo sing penting pripun carane kula jenengan saged nyaman mboten gampang gringgingen sebab nek gringgingen mangke saged ngganggu anggenipun kula jenengan mikir. Misalnya silo. Nah, nak silo nimpun posisi ni rogo ni kumpun. Napasnya diatur ganti saya. Napasnya biasa mawon. Jangan tersengal-sengal. Akal pikiran ni disantai akhirin. Aja sampai ketika mau dikir, pikiran ni iling. Liwete, umbah-umbahi, ampun. Niki sing dadekake kegagalane anggen kula jenengan pikir. Nak pikiran akal ati niki pun mboten iling napa-napa. Lajeng kula jenengan mulai mbok apik nggawa sirah diangkat diguwak nengen diangkat diguwak ngiwa monggo. Mboten mawi niki ngeten nggih mboten napa-napa. Sing penting ketika posisi kula jenengan pun sae lisan ngucap la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Ketika lisan ngucap la ilaha illallah niki pikiran ati kula jenengan aja sampai mentu sangka jerone awak. Jadi alam pikiran kali ati kula jenengan niku kudu mlebu
manggon ana ing sak jerone dodo. Enak ngeten niki kok pikirane mulih. Niku berarti jenengan medal saking diri pribadi jenengan. Mula akhire ketika jenengan la ilaha illallah, la ilaha illallah, mangke pikirane ngomong ngeten. Lesane ngucap la ilaha illallah sugoku gosong, la ilaha illallah sugoku gosong, sugoku gosong, la ilaha. Dadi tabrakan. Lesane la ilaha illallah, pikirane ndak mentu nggoleki perkara sing mau bar dilakoni. Lah, nek ana zikir kok kaya ngeten iki wau selamane zikir kula njenengan mboten bakal manfaat, mboten bakal berbuah. Mula zikir sing penting niku adab tata kramane. Iki penting, Mbak. Karena apa? Tenggene Quran wis didhawuhake ketika kula njenengan kudu nggadhahi rasa tandur. Tandurun wa khifah. Kudu duwe rasa andhap asor. Akal karo pikirane kudu masuk tenggene awak kula njenengan ateges ampun mlayu rono-rono-rono. Lah mulo ketika kula njenengan kepengin zikir sing pas sing bener, sadurunge la ilaha illallah lisan ngucap ngaten iki diupayakake. Pikiran ati njenengan mlebet teng kene awak njenengan piyambak. Noten. Lah mula Mbah, kula terusaken iki ketika ati akal pikiran pun saged mlebet teng kene awak lisan ngucap la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tenggene ati niki kedah jenengan sertai niki Mbak. Nak sing pikir niku mboten kula lan panjenengan. Dadi ilat umpama ngucap la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Umpama mangke zikirin jenengan lesan niku jenengan endek ilat ditekuk. Terus diganti tenggene ati, berarti ati niku wau saged ngucap hu Allah, hu Allah. Ketika nggawa lesan kan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ketika lesan niki mandek ilat ditekuk. Ati ganti ake posisi ni ilat dikir ya Allah, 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 ya Allah. Teniki, tendodo niki. Mergani ketika dikir la ilaha illallah diucapake ten gene lisan kalimai muni la ilaha illallah. Ketika dikir la ilaha illallah manggun ten gene ati diubah dadi hu Allah. Kenging mawon sing penting ana kalimahe Allah. Mbok ape Allah, Allah, illallah, illallah, hu Allah, hu Allah, monggo. Sing penting ketika kula njenengan zikir akal pikiran ati ten mriki kabeh. Mula ketika kula njenengan zikir kelawan ati akhire ati kula njenengan zikir Allah. Terus Allah, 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 Allah. Niki nak yen pancen dikir kula jenengan saged istiqomah. Pikiran ati dak mblayang ning dindi manggon ten dodo niki. Mula dikir sing model kaya ngeten iki wau insyaallah saged membuahkan hasil. Apa di antara hasilnya? Huwallazi anzalas sakinah fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim.